Kanjeng Prabu kados manggih arjo. Sembah pangabekti kula kunjuk wonten Ngandhapada. Yo tak tampa. Apa bener yen Gatotkaca ngaturake Janaka wektu iki dadi ratu nang Rancang Kencana? Lho mboten lepat. Rancang Kencana kuwi ngendi? Menika lat-ladan tanah sabrang, Bu. Kowe aja gugon tuhun, aja nganti gampang kena pengaruh. Ora ketemu nalar Janaka kuwi Madukara papane genepe para kadangku Pandhawa mapan kurung pamadyaning para kadang amarga. Kok dadi ratu ana ing tanah sabrang inggih mangka kono tuing angkara murka. Tanah sabrang kuwi papaning mungsuh. Ngerti yen metu iki Janaka timbul ana kraton Ngastina dumunung ing pertapan Sukalima. Kowe aja nggugu pengaruhi marang ratu-ratu tanah sabrang. Yen ngaten menika wonten Janaka kembar. Iya pancen nyata. Malah saking pandugi kula Janaka ingkang samudana inggih wonten kraton Ngastina inggih wonten pertapan Sukalima. Senajan Prabu ngendikaken ing atasipun tanah sabrang menika sumbering mengsah menika rak wingi-wingi. Nanging wedal sakmangke Pandhawa menika wajib ngakuraken para ratu-ratu tetangga mulih saged sayek-sayeka praya manunggil dumateng raosipun para pepundhen kula Pandhawa. Langkung-langkung paman menika pamadyaning Pandhawa wajib paring sesuluh dumateng kautamanipun para pepundhen kula dhateng tanah sabrang. Maringi sesuluh kautamaning para Pandhawa supados Raden wonten tanah sabrang. Inggih mongko inggih minangka dados seksinipun kula. Jengkaripun saking Madukara ingkang nderekaken kula. Jumenengipun Nalendra ingkang nglenggaken dampar ingkang putra dasat kula. Dados Wa Mandura sampun boten saged maiben malih jalaran paman kendhanipun beta seksi Gatotkaca. Lajeng Janaka ing wonten Sukalima seksinipun sinten? Ora seksekke. Ora sah seksin-seksinan. Neng dijukuk tata gelar ora ketemu nalar yen Janaka kono tanah sabrang. Wektu iki becik bali matura karo Dimas Janaka ing ana sabrang iwase Gatotkaca ora bisa nggawa Sembadra. Mengko yen ana pitakonan sing ngalang-alangi Baladewa. Kula menika sowan wonten Praja Ndrawati, niat kula menika rembagan munjuk atur dhateng Wa Bathara Kresna. Kula mboten sowan wonten Mandura. Dados atur kula saged katampilan botenipun Wa Bathara Kresna ingkang kedah menggalih sanes Wa Mandura. Penyakit ora patut iki. Kok dadi bisa mbedakake pemripat ora melek nek iki Kakang Kresna Drohon iki. Iya leres. Yen panjenengan menika kadangipun Werdaka Wa Prabu Bathara Kresna nanging wonten Ndrawati menika Wa Prabu kula anggep tamu saking Mandura. Menika nggih tamu saking Rancang Kencana. Dipun pendhet tata lairipun kula aturi menggalih ora ana ing atase dhayoh kok mbalekke dhayoh. Sembadra kuwi adiku penyakit kowe. Mingkali gelem bali ora? Kula mboten badhe ajrih dukanipun Kanjeng Prabu. Mapan kula wonten ing papan kaleresan. Ampun mari namung sakit pejah kula lampahi. Kula mboten badhe lengser saking piswana yen dereng nampi keterangan ingkang maton saking Wa Bathara Kresna. Ora minggat aja takon dosa tak oblek. Triyanget Purwa Duksina Koko Prabu. Aku ora kranjingan. Aku ora kenggonan setan. Arep nglabrak Gatotkaca aku. Menika wong Stinggil binatur kena. Sing ngomong nek iki ning pasar sapa? Aku ngerti nek wis Stinggil binatur kena.
Koko Prabu kula triyeng. Ora rembugan, kowe bayi sore. Kowe nganti ngendhake wong tuwa nganti ketendang kowe. Koko Prabu kula triyeng Purwadasina. Panjenengan menika Nalendra. Aku pancen ratu sing ngomong aku wiyaga sapa? Iya. Iki Ratu Mandura. Iya. Menika wonten Praja Ndrawati. Lah ya sing ngomong nek ning pasar sapa? Iki ngerti nek Praja Ndrawati. Kula triyeng kok malu. Ora kena melu-melu kowe nah. Kantek kolu susurku. Nyaosi prisa kaya ngono nendang kok kepener nggon tendangan. Wonten rembag dipun rembag, wonten nalar dipun nalar. Koko Prabu sampun ngantos lajeng nguja dumateng kamurkanipun. Aku ora lega ora trima. Ing atase Janaka kok nganti arak-arakan ana loro. Agek siji wae golek angel raja kok nganti loro. Inggih mekaten menika Koko Prabu Latun menggali menika minangka dados cobinipun ingkang rayi lan cobinipun Koko Prabu. Ing wedal sak mangke Kang Putra Gatotkaca ing sumedya paring keterangan ingkang rayi. Mengkono Koko Prabu mboten perlu menggalih ingkang kathah-kathah, mboten perlu nglajengaken dukanipun. Wonten menapa-menapa ingkang rayi badhe ngembat katentreman awit menika kelebet dados cobinipun Kang Prayi Dasatmula. Yen pancen Yai bisa adil mongso bodho, nanging yen ora iso adil aku ora trima. Ratu Mandura ora kena disepelekake. Aku nek muni nesu aja takon dosa ora berduri ana ngendi-endi tak labrak temenanan. Ayo lenggah. Alon tata lenggahira. Sang Lara Pati katekaping Prawandawa tumandu sakyul mangarsa Atmajan ingsun kulup Gatotkaca wonten paring pangandika. Senajan to ingsun durung medharake jeneng sira wis mangerti pribadi yen wektu iki ingsun kadidine kena coba. Ing atase Dimas Janaka nganti kembar kemanikan. Dri. Murih ingsun bisa mangerti marang wewadining angkara murka. Becik jeneng sira wektu iki ingsun parengake lengser sanga pasawanan. Suwana ana negara Ancang Kencana pepundhenira Dimas Arjuna derekna tedhak ana Praja Ndrawati. Inggih. Matura yen ana Janaka kembar mekaten wo. Lajeng kados pundi kawusananipun yen sampun ngadhep ngarsa dalem Kanjeng Prabu. Wose bakal ingsun gawe pasanggiri. Sapa ingkang bisa manjing Kendhi Kencana metu saka telenging Kendhi Kencana ya kuwi sing Janaka temenan. Matur sewu sembah nuwun kepareng ingkang putra nyuwun pamit bidal dinten menika sing prayitna ngati-ati kula. Kang Mas Sombo kula nyuwun pamit. Oh ya to Dimas Gatotkaca sing ati-ati. Paman Setyaki kula nyuwun pamit kasekecakna lenggah. Ih, nderekaken sugeng ngatos-atos nggih. Siwa Udawa, aku nyuwun pamit kepareng kaprayogakna lenggah. Ih, ngestoaken dawuh. Mboten lenggah pinarak rumiyin nggih, matur nuwun. Nderekaken sugeng ngatos-atos. Anjralir sang puspita katiyuping samyarana amre kongas gandaning sekar gadung
mangandar patut banget. Ajar-ajarane Werkudara kok ngono kae. Endah-endah senajan kuwi putrane adikku Werkudara, bapakmu Kesuma. Ning watak sing tok nggone iki watak ibumu, penyakit ora patut. Gawe wirang. Koko Prabu ketingalipun tasih ngraosi Kang Putra Gatotkaca. Sajak mengku duka menapa ingkang kapenggalih. Apa dadak pun Kakang nyejarahke? Yayi wis prisa kanan. Iya. Sawise Yayi Prabu ngendikake nggone pasang giri, Gatotkaca lunga saka pisowanan. Yayi dipamiti, Samba pamiti, Sencaki pamiti, Udawa wis ngadohe ora jamak dipamiti. Lah kok aku njeheh nang kono ora dipamiti. Malah dipleroki. Apa ratu ki danggep plerokane ngono apa? Gandeng menika lare ngedereng sepinta yuswanipun wontenipun namung kula ingkang nyuwunaken pangapura. Wis entek ora usah nganggo pangapura. Ana apa-apa isine njaluk ngapura, ana apa-apa isine njaluk ngapura. Sing njaluk mono sing dijaluki kuwi. Kejawi saking menika Koko Prabu gandeng wonten kedadosan kados mekaten. Ampun ngantos Koko Prabu lajeng duka yayasinipi dhateng Kang Putra Gatotkaca. Ing wedal sakmangke ngudi calon katentreman kula aturi paring dawuh dhateng Kang Rayi kadang kula Dimas Arjuna ingkang nderek wonten ing Praja Ndrawati. Supados madya tata-tata sak dhatengipun Janaka saking rancang kencana menika mangke badhe kula damel sayumbara kados ingkang sampun kula aturaken. Sinten saged manjing kendi kencana medal saking kendi kencana menika terang yen Dimas Janaka ing saestu. Yes tunggoro jagat manik raja dewa iki. Yayi, kula. Wis tak tampa panjenengan Yayi ora liwat pun Kakang nyuwun pamit metu njaba tak paringane prisa adimudana wikara. Mboten sanes ngatos-atos Koko Prabu. Samba Sencaki Prayogaki ndherekaken kaluhuran Wa Prabu, ndherekaken kaluhuran Koko Prabu. Sawise ana kedadian ingin kaya mengkono rasaning pamikir ingsun isine mung kumelap kaya ninggal bocah ana pinggir jurang melang-melang. Becik jeneng sira ingsun paringake metu njaba. Nata kabeh para kawula kang supaya prayitna ngati-ati aja nganti ana kedadian dom sumurping tirta. Kula nuwun ngestaken dawuh. Sentyaki lan Kakang Udawa ingsun percaya metu njaba sakwise nata pabarisan kanthi tertib waspadakna tindake Koko Prabu Mandura. Gandeng metu iki mau Koko Prabu nandukake kamurkan marang putramu Gatotkaca ingkang ingsun kuwatirake yen nganti mengko ana jabaning kraton isih timbul rasa kamurkane temah ana kedadian sing ora prayoga. Dimas Tyaki lan Kakang Udawa tak parengake meper kamurkane Koko Prabu apa dene putramu Gatotkaca.
Kula nuwun ngestakaken dawuh timbalan dalem Kanjeng Koko Prabu. Kula nuwun ngestakaken dawuh timbalan dalem Kanjeng Dewaji. Kula nyuwun pamit medal njawi senajan ingkang abdi semanten ugi sing praitna ngati-ati. Oh, tuh. Purna sabdaing nata sabda Pandhita Ratu sabda pangucap Pandhita temen ratu sing aran. Pangandikaning Pandhita Seklimatan kena mali-wali senajan to nalindra ngendika pisan rata tiyang sanegari. Pindha tirta kresna kang manjing ing delancang seta yen bisa ayu nganti lumebek estri manah arsa kundur datulaya. Jelek sangka ing palenggan ngagem gamparan gading ginarbek paradi budaya kalamuntiran sangka Mandrawa pindha mantenan nyar binayang bayang kamulyan kaluhuran dalem ingkang sinunata Ndrawati.
yamangku duka. Awit wonten ing Brajanala Mbuya Kersa Kendel wonten ing Prabayeksa Mbuya Kersa Kendel. Sareng Kersa Kendel wonten ngajenganing Gapura Dana Pratapa amrisa tata rengganing gapura ing batos kinaring lipur marang dedukan Yura. Yen katondra pira gedene Gapura Mbuya Ageng mung sak gunung anakan dhuwuring kuliwit pucang kulawan tirisan. Ingkang kinarya adeg-adeg wesi balitung sirap Purunggu Sari puncahing gapura pinaryan klangenan inten bumi gedine sak kambil katutaboni. Yen dalu pindha rina yen rina rebut sorot marang Wang Pratangga Pati. Ingkang kinaru tertandha siang lan latri klangenan dalem peksi jiwa-jiwa kekali awit yen rina sami ngupaya tedha yen latri wangsul dhateng papan Ira. Siraping gapura pinaryan gambar Klungkang Minum Tirta tetepi pinaringan gambar sesirah Nagaraja. Tebeng kiwa klawan tengen pinaryan gambar wewangunan ingkang manika-nika mawarna-warna rengganing gulung katon pating jenggelik wana genggeng gung liwang liwung. Isen-isening wana pinaryan gambar satu kewan labur kang kinarya sinungging rina Jawerdi sangka pintri kang gambar kaya kewan kanjingan nyawa. Pintuning gapura pinaryan gambar jalu kawan wanita kang rinupaka kaya dene Kumajaya tuwin Dewi Kumarati. Yen pintu minangka manten pinanggihaken yen menga kaya bedang sewang-sewangan. Kanan kiring pintu pinaryan reca gupala reca watu gupala Gandarwa sela kang ginambar buta. Candrané rikma kawat netra kumala untu slaka ilat mas jingga siung jata menur. Ing lebet pinaryan marcung-bani maksude kumbang lanang kumbang wadon. Senteking kori kageting Brahmara mabur gereng-gereng kaya reca mulya jati teman mulya. Undak-undan jerambahake bang jejubinan mergi terusing kedaton. Sinebaran nila pekaja nila cendani sinampar para bedaya pating glebyar pating corot kadi kartika sambut pernah. Sanalika mrisa tumbul sangka pucang ukir kang tinalang tirtane anjog kedaton. Inili pinara para awit gandane kono ngambar arum jalaran kelunturan kanya ing bedaya layoning puspita. Dasar papan gasik toya temumpang kalamunta dinuluwan cilatri nedeng-nedengi wulan purnama ilining tirta kaya naga mlaku ketingal minggak mingguk. Undur dalem ingkang sinun kapapak sang Padmiwara tetiga Dewi Jembawati Rukmini Setya Buma. Ing ngriku ginanding astana samya tata lenggah sawetawis amrisane langan kedaton kaminangka dadya panglipuring wardaya. Wujute ajar srimpi ajar bedaya. Bangsa munya mangrangin keplok pepinjalan Suranggedasih gumer-gumer trenging Datulaya. Sakwunya cekap nggih nyamrisani para abdi kepala wangsul dhateng papan widagda pangajenganing ratu marang Sang Padmiwara. Jupeting carita Giratut keprabon Narendra kasarekaken wong panci busara ngagem keprabon kapanditan utusan marang para abdi kene nyawisaken dupana ratus wong agung arsa minggah selanggar pelanggatan kabukti ngagem keprabon kang sarwa seta. Utapa ing wonten paujan nuju ngelingaken ciptaning rasa anggulungaken marang pemanggi angudi marang gaiping Jawata awit ana kedadian Janaka kang kembar. Kemanikan minangka dadi panyobani wong agung Ndrawati. Katitik ana teling kaca paisan yektitan kawistara nggambaraken wong agung tetila nampa coba ing langkung ageng. Ing wonten ing pamujan datan kacarita lenggih kang wonten pagelaran jaba. Wong agung Mandura ngawi dhateng keng Paman Begawan Durna menapa dene Raden Janaka ing sangka pertapan Sukalima. Sawetawis kairing para kadang Kurawa mangertos pangawening asta giya ngangsek piswaniwin Kacandra pating bleber lakune ora mantra-mantra bodholing prajurit kaya mina katempuh jala.
wis agung Prawadya Balakurawa Tinalir Surya medhaling latri Tumungup-mungup saking puncaking wukir Amadangi bawana Kandak leguduk manyar-manyar senikur dinaga managa pulengonane lho kok swalu gembol. Nyuwun keterangan ingkang Bapak nggih. Benjing menapa anggenipun badhe ndhawuhaken malih kang rayipun Arjuna kaliyan ingkang rayipun Bratajaya. Enggal tentrem anggenipun sami bebrayanto kula tiyang sepuh wontenipun namung badhe nyukani pitulungan dhateng anak-anak kula. Ingkang putri mrayi badhe nyadong keterangan dawuh pangandikanipun Koko Prabu kados pundi Koko Prabu Mandura. Wangunipun kok sajak mengku duka nggih. Kula aturi paring keterangan ing langkung terwaca ingkang rayi ngawga nungsung pawarta Koko Prabu. Karna kula kabeh para kadam Kurawa didhawuhi sirep sakwentara. Inggih, Paman Sengkuni. Kula nggih, kula aturi midhangetaken. Kula badhe nyuwun prisa dhateng Paman Durna. Inggih. Senajan Dimas Janaka semenuga prayogakna dhisik lan mirengna apa kang dadi jarwanipun Kakang. Inggih. Paman Durna. Kula nggih, kula nyuwun prisa. Panjenengan mboten kenging goroh. Ora kena cidra. Ora kena apus-apus kudu ngendika ing saknyatane menika janipun Janaka saestu menapa sanes. Lho kok ngendikanipun kok ragi sengkring. Menika Janaka saestu awit menika wonten kedadosan Janaka kembar. Oh, lole. Niki nek kira-kira rembuke randa sulit ora mung cukup dilole-lole wakne. Sampeyan bloko mawon nek pancen iki Janaka palsu mumpung durung dilorot mawon mangke ndak ngisini-sini. Kula ngisik ngerti niki nek sampeyan kok dadi iso gawe Janaka nyuk dagangan sampeyan Janaka pira. Sing digembleng emas pira sing brom pira apa manut mawon. Ajeng sampean niku le gawe Janaka niku yuk mendhet juru paes Janaka saking pundi napa trah piyayi menapa namung gamelan Jawi menapa gendeng Gondok malah takon segondro. Nggih ming sore wae ora sadar. Yen iki takon rembugan temenan malah gondok-gondok. Nggih, kula niki ora iso gawe Janaka. Mboten iso gawe Janaka. Janaka menika sak jagat rat pramudita nggih mung siji niki. Kengrayipun Janaka. Ngendikaken bilih wonten Janaka kembar sing siji Janaka saking pundi? Anggen ngurbagan kan Kyai Kresna dereng ngantos purna. Tegesipun dereng rampung. Nggih. Wonten kedadosan Gatotkaca sowan. Aturipun Gatotkaca dipun utus Janaka wedal sak mangke jumeneng nata wonten ing Rancang Kencana. Inggih badhe mbawi Sembadra, ingkang perlu Sembadra badhe kawisuda dados prameswari. Mila yen pancen menika sanes Janaka saestu mumpung dereng kabuta wangsul kemawon mangke mindak ngisin-isinaken kula. Kados pundi anggen kula badhe ngadepaken Nyai Kresna?
Lan kados pundi kewirangan kula ngantos menika manggon kedadosan. Mboten menika Janaka saestu. Gelem disepatani. Pun ajeng. Gelem napa nek niki Janaka gadungan? Lho kok masih nyepatani sampean? Niki terang Janaka satu. Saestu, saestu. Lah, yen saestu mantep raos sing manah kula. Dimas Janaka menika setunggaling satriya ingkang lembut bisa ngkuli banyu agal ngkuli gunung. Nggih. Menika mangke Janaka saking rancang kencana badhe pun timbali. Ingkang prelipun badhe ngawontenaken sayumbaran. Sapa ingkang bisa mlebu kendi kencana metu saka njuron kendi kencana niku Janaka sing temenan. Lah, niki kira-kira iso napa mboten? Kendine gedene sepira nggih kinten-kinten? Nek lumrah kendi niku paling gedhe nggih sekepel. Nah sing gedhe niku padasang. Lha sing gedhe malih genthong niku. Niki kena nggo ngedusi sampeyan nek niku. Mongko Janaka niku aja maneh ming mlebu kendi kencana sing gedene sekepel. Paribasan mlebu leng semut bisa. Mlebu ana bolongane ngedom pinter yen pancen menika Janaka saestu. Ning yen pancen menika mung Janaka gaweane wakne Durna. Wani kula ming 2000 seprapat. Sampeyan ampun sembrono. Kula niki dudu bakul Janaka. Dinyang. Menika Janaka saestu nggih badhe wonten sayumbaran menapa-menapa kula kinten saged mumpuni. Yen ngaten matur sewu sembah nuwun. Kula mboten badhe kewirangan. Awit menika wau mboten kita namung sekelimah Gatotkaca sampun damel tatu ning manah kula. Lah menika sedanipun Kang Putra Gatotkaca kena pengaruhi wong sabrang. Wong sabrang kuwi pengaruhi pancen mandi temenan. Cara memalane gampang nular janjane. Gampang nular. Niku mangken Gatotkaca ora enggal didandani pikirane ngombro-ombro. Nular-nulari para satriya-satriya tanah Jawa njuk nganti padha ngilangake marang satriyane. Padha ngilangake marang adeging satriya tanah Jawa. Anjuk ketularan kaya dene wong sabrang. Nah, tenimbang ketularan, arak keduwung awake dhewe nulari. Sing supados Gatotkaca menika mangke ampun ngantos tiru-tiru wewatakaning wong sabrang. Menika kudu ditandani. Kena pengaruh niku. Janaka sing temenan ming niki. Gatotkaca niki mangke yen nganti kebacut-bacut melu Janaka ngrika, oh nyemelangi. Anggenipun dadosi Gatotkaca dados pundi? Pun cepeng men lebokke pakunjaran bleng, yuk diajar. Dilebokke pakunjaran ora sah dipakani. Wong niku anggere memangan cilaka. Cilakaning cilaka anggere memangan. Mesti esuk-esukane do teng grundel. Adat sing pun nyoret. Yayi Karno, kula kok ora bojo nganti kelayatan Gatotkaca mumpung durung adoh saiki perpekono. Yen bisa ajaren nyuwun pangestu kok ora.
kalinganira lumajaring latri cinanda sang asta jumena kapisanan Paman Durna. Apa Janaka? Mumpung menika mboten wonten para kadang, kula badhe nyuwun prisa. Calonipun kula menika mangke saged mlebet kendi napa mboten? Wah, wis. Engko tak lebokke. Pancen ra iso temenanan. Wong Janaka kok mlempem kok ngono. Iya awit kula menika ngrumaosi kirang kasektenipun, kirang kadigdayan kanuragan. Mulane kowe iki mumpung wah aja mirang-mirangke wong tuwa to ngerek konangan ra ngisin-isinke wong tuwa. Sing mantep Janaka kok pucet kok ngono. Nah kuwi Janaka ki anggere cok menyang dhisik ra bareng kancane. Lali pucet kok ngono kuwi. Sing mantep wae ngger. Bapakmu aku ki mbiyen kaya ngapa? Larane ngloro. Ora kaya wong landang wuyung. Jaman aku agek prihatin saka ngatasane tekan tanah Jawa kaya ngapa keloro larane ngawakku. Iwadene saiki bisa dadi wong kepenak. Mergo sangka gedhening prihatin dadi aja miris kaya ngono kuwi. Oh, saru. Mlebu kendi kok ora iso kebangetan. Malah dene Janaka kok mlebu kendi ora iso. Inggih. Rada amba kok bolongane kendi. Mengko matek kaji sing tanahke kowe kae. Lan banjur wit saiki lakonana ya. Inggih. Nglampahi aja mangan sego, aja mangan uyah, aja ngombe wedang abang. Inggih. Kena ngombe wedang putih, kena mangan ming bakaran tela kaspa. Kuwi kudune ming sedina setengker ngono. Inggih. Menapa mboten perih wonten padaran? Waduh, diampet nger, Janaka kok wedi perih. Perih ki pisan pindho nek kulino iso. Angger kulino prihatin wis ora. Nek pisan pindho pancen ya ketok ngerus. Ning kok angger ping 3 ping 4 wis biasa. Mah iso kelakon ora prihatin barang yo seneng prihatin mergo wis kulino aku mau ketagihan prihatin. Aku iki mbiyen patang sasi aku ora mambu sego wis tau. Mangani lontong terus. Yen mekaten bejo lan kacintakanipun ingkang putra, kula sumanggaaken ngarsanipun Paman Durna ampun ngantos kewirangan benjang yen wonten ing sayumbaran kula sageta mlebet wonten kendi. Wis tanggung jawab, mlebu aja kuwatir. Tak tanggung, tak tunggoni. Ya. Iya. Ayo, tak prihatinake, tak kulinakake prihatin, tak wejang ilmu mumpung sepi para kadang-kadangmu. Monggo, Paman.
wadya makiri ronanggono ronanggono magawiya gelar ngaturaken pangabekti Wadipati Karna merpeki dhateng ingkang putra. Iya Gatotkaca tak tampa ngaturake sungkem ana ngarepane wong atuamu. Nggih, Eyang Sengkuni kula ngaturaken pangabekti, Yang. Iya dawa sami-sami wayah Mas. Wonten wigatos menapa Adipati merpeki dhateng ingkang putra dasat kula. Aku kepengin bakal nyocokake pekabaran. Apa nyata yen wektu iki Dimas Janaka jumeneng ratu ana ing Rancang Kencana? Inggih boten badhe lepat. Wiwit tindakipun paman saking Madukara dumugi wonten papan ingkang dipun lenggahi sakmenika sareng-sareng kaliyan kula. Dados kula menika minangka seksinipun paman Arjuna. Gatotkaca, Kula bisa kelakon negara ngamarta rikala semana kelebon dom sumurping tirta nang tan ana kang padha uninga. Mracenani yen kabeh para kadang kurang wicaksana. Iya. Gambarane kaya dene Dimas Janaka kendran saka ing papan. Banjur ana Janaka Samudana ingkang manjing ana Madukara temah bisa pinanggih kelawan Gatotkaca nganggep yen kuwi Janaka temenan. Saengga Gatotkaca dijak ana negara Rancang Kencana ora ngerti yen kuwi sejatine pancen negarane dheweke. Yen dijukuk ana nalar ora ketemu nalar. Ingkang cocok lawan swasana kejaba mung Janaka ingkang ana pertapan Sukalima. Mapan Paman Durna kuwi bapa gurune Dimas Janaka. Mula yen pancen kena iman Gatotkaca, aja nganti kowe kena pengaruh wong sabrang becik saiki kowe melu karo aku. Bantu Janaka sing ana negara Ngastina. Aja darbe penganggep yen Janaka ing Rancang Kencana kuwi Janaka temenan. wayah kula aturi ngestu padha ngendikanipun ingkang wa Angger Basukarna. Terangipun Janaka ing wonten Rancang Kencana menika Janaka Samudana ingkang sumedya Mangendra Jala dhateng ingkang Ibu Dewi Sembadra lan akhir tembinipun namung kangge pancatan anggenipun badhe njajah wonten tanah Jawi. Sedaya menika mangke badhe saged kewiyak wewadosipun saksampunipun wonten ngarsanipun Prabu Bathara Kresna. Mila senajan Wadipati lan Pak Eyang Sengkuni pangendikanipun kathah-kathah sampun kula tampi nanging suwawi dipun buktekaken sesarengan. Wonten ngarsanipun Prabu Bathara Kresna yen pancen mangke Janaka ingkang kula dherekaken menika Janaka Samudana kula gedugi mejahi. Kosok wangsulipun yen Janaka Ngastina ingkang Janaka Samudana kula ingin sagah badhe mejahi menika ateges ndamel wirang dumateng para sesepuh kula. Monggo pun buktekaken sesarengan. Paman Janaka ingin wonten Sukalima pun timbali ingin saking Rancang Kencana mangke kula dherekaken sowan ngersanipun Prabu Bathara Kresna. Dos pundi Paman? Nek jane nggih benere nggih ngoten niku. Ning nggih kelajeng Angger Dipati dipun dawuh pados ngajar Gatotkaca wase nek ora gelem bantu Janaka Ngastina rada paripeksa ngaten nggih mawon. Gatotkaca, Kula wektu iki ming kare ana dalan loro kowe gelem melu karo aku bantu Gatotkaca dibantu Janaka ing Ngastina apa ora? Yen Gatotkaca ora manut aja takon dosa. Aku diparengake nyekel Gatotkaca supaya dibondo tangan. yen ngaten kersanipun Wadipati namung badhe damel perkawis
Senajan kula menika kleres putranipun Wajipati Karna, nanging kula kinten boten badhe glereng dulu dhateng para pepunden kula Kurawa. Ampun namung majeng piyambak wo. Yen saged kula aturi ngroyok para pepunden kula Kurawa boten badhe kula tameng gigir kula tameng dodo. Oh, lah krasa tangan nggih Gatotkaca. Si Presa. Gatotkaca Pancakara kaliyan kula beda karo dek durung teng sabrang. Bedane pripun? Yen rikala dereng wonten sabrang piyambakipun kaliyan kula senajan Pancakara nang rada ngajeni. Sepisan guleme ora wani nengake katumangga kaping kalipun ora wani ngrayang dada tekan sirah. Nggih. Sareng gesangipun Gatotkaca wonten sabrang saniki mundhak akale iso nyokot. Ora temenanan. Niku merga saka pengaruh kaya ngoten. Nyokot menapa? Talingan. Untung kok ming kuping sing dicokot. Lah napa? Upama nggon gulu apa ora tatas lho. Kula dawean teping tangan mboten temomo sareng nyaketi kula nyokot talingan kula panasipun kados mau bathok. Lah niki ketularan ibune nih. Ya arep muni bapakne kesemo ibune buta. Anjir ya pancen. Werkudara niku bojone telu ning ora kepeneran kabeh. Sing mbok tuwa dhewe Putu Ula. Sinten? Antarjane ora Putu Ula. Sing mbok tengan Gatotkaca Putu Buta. Sing nom dhewe Putu Iwak lho. Inggih arak malah lumayan Janaka ta. Janaka niku sing widodari ana, sing anak ratu ana, anak pendhita ana, anak lawa ana. Janaka niku ora ndemepake. Iki. Ane mah lumayan padem. Sing anak-anak ming siji ya slendro pelok. Kaya gamelan slendro pelok. Yen ngaten Gatotkaca badhe kula damel pejah. Upaminipun menika mangke Gatotkaca kula damel pejah paman sing kuni tanggal jawab napa mboten? Yen pancen perlu kula tanggal jawab. Awit kula inget benjing ya mungsuh sak menika ya mungsuh. Badhe kula tamani pusaka kala dite pun manpaatenipun Gatotkaca aja mlayu mati dening Gatotkaca.
Kula paman. Anggenipun nyepeng duwung kok pucuke kek kemburi. Pejah kula paman. Kewirangan kula menika pun tebas mawi bondo donya ingkang nggilipun sak dedek kula mboten ngaturaken. Des pundi? Adate Gatotkaca niku ora nganggo keris kok niki Gatotkaca kok nggawa keris. Pengalaman meneh. Mongko dhek isik tengah marta ten mboten tau kerisan. Sak menika mawi keris. Oh. Mongko dhek tengah marta mingcok sarungan. Pinanggih teng pundi-pundi mingcok mawi sarung. Kula tubruk kala dete mlajar sareng ragi saltawis dangu lara duwungipun Gatotkaca. Pamoripun kados murup. Kaya iso murup mekaten kalian grama sami obor uripipun wedan. Kala dite semerep kerisipun Gatotkaca terus nyeneng ngejak wangsul. Mongko adate nginep nggih. Ana keris kok nginep sampeyan niku. Ha kok ya ngejak bali. Lajeng kula dumugi mriki menika paman, kula rumaos kewirangan. Sanesipun kala dite pun tamakaken kula mboten beta pusaka la wau niatipun saking Astina rak badhe ngiring manten. Mboten badhe ngluruk perang. Oh inggih. Duwung ingkang setunggal mboten kula beta Kyai Jalak kantun wonten Ngawangga namung beta kala dite. Oh. Lak kagungipun duwung pinten? Nek waune nggih sekawan ing pun pajeng 3. Kandun setunggal. Mbok Cobi pun lajengaken mengsah kerisipun Gatotkaca. Keris tuwa niki. Pun boten patos sehat. Napanipun dayane. Adatnya sampun yen saya sepuh menika saya mbodho kalani awit empunipun saya kuwaos. Nggih, mangkening menika gegandingan kalian rasa kula. Nek rasa kula niki ora mantep perang, kerisipun nggih mboten purun perang. Lek mbok Cobi pun nantepaken mangke lajeng pun taros. Nggih, Cobi nggih, mangke nek purun syukur, nek ampun mboten dukani lho, Ger. Nggih. Nek purun majeng perang resiku kula sumanggaken panjenengan nek ana apa-apa. Nggih pun mangke kula. Keris kowe mungsuh karo kerisik Gatotkaca. Wani apa ora? Ona. Ora wani kok. Wis sing mliyunaken.